3 juta mas. 3 juta ki apa? Lemari senggol modot. Lemari single modot. Lah iya disenggol mesti modot lho. Cuman lemari single modot ki kaya apa? Maksudnya senggol modot penghemat ruangan. Oh ngono. Tak maksud iki lho mas. Disenggol kan mesti modot. Oh ngono. Bukaan ngene kae lho. Oh iya iya iya. Ini gantungane full mas. Oh iya mending ki Mas. Senenganku ki nek single modot ki. Lah iya iki enek sasawane full. Lah iki kaya jero barang kaya wis mulus men ta Mas Ya Jan. iya toh, Oh, finishing Jan. luar dalam mas. Oh, iya. Delok toh, istimewa iki lho. Nah, Kok delok. penting Mas ya. Full. Nah. Iki seratnya kok mending ngene iki apa Mas ngene iki ya? Bahane Bahane. Mas Budi wi jati, nek ora jati, Heeh. gak usah kok bayar balekne sopir ae. Jan, Istimewa toh? Jan, istimewa gitu kan, Mas. Udah laci mas. Lho, enek lacine barang. Lacine 3 kilo. Cocok gak ada Heeh. duit, heeh. Mau iki iki oleh. Enek pilihane nah. Ya enek toh. Endi jale? Iki sing modele sing polosan mas. Oh, Seneng iya. sing model klasik-klasik. Jajal gak delok Ah. jero iki. Jas Oh, iya, mending tenan iki, Mas. Iya padha 3 juta. 3 juta. Model padang bulan. Lho, padang bulan ki apa ki? Ya, bulan sabit. Oh, alah ngene iki. Iki padha senggol modal. Jan. Heeh. Wes jan mending tenan Mas iki nek iki. Iki ya padha, ya 3 juta. Oh, iya. Bebas pilih ngene Mas Budi Ora ki. pilihane kok yo akeh men to, Mas. Yo jos akeh no, ngene Mas Budi wi. Ini hargane piro Mas pilihane akeh ngene iki? 3 juta, ya Heeh. toh. Tak teri nggonamu. Heeh. Area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis. Oke, bayare COD kurang penak piye bakule jajal. Gak bebas pilih. Bebas pilih Mas. Rego padha, bahan kayu jati. Jan, wis istimewa tenan nek Ya, ngene iki. iya, no. Wis ngene Mas ki pokoke aku njupuk siji sing bulan sabit iki lho Mas. Lho iki lho, bulan sabit iki pokoke kirimno ning Banyuwangi. Pokoknya Mas ya, Mm-mm. jikok siji, Heeh. jikok loro, jikok telu, gone Ah. Mas Budi, tak terne toko omahmu gratis kok bayare COD wis bebas pilih pokoknya. Oh, wis pemesanane piye langsung Masuk ae. bio propeli Mas Budi B Furnitur, Heeh. di bawah bio propeli bawah titik mi to wi, Iya. dilewak 1 kali terhubung karo aku langsung. Oke, Heeh. harga 3 juta Mas. Oke, Nah. 3 juta lho iki lho bulan sabit apa garis kaca apa sing polos wis bebas pilih monggo harga 3 juta.